Sinom Merdopo lan Siro Gunung Sari. Siro abeh wis padha marak ngabiyantara ana ing pendopo Jenggol. Rayu gak no anggeniro padha lenggah. Ngestokaken dawuh ibune. Iki dawuh kakti balan dalem. Bapak andher kabeh para mbancethi kang ing kono padha ngabiyantara ana ing pandhawa agung ing Jenggala. Apa sekirane kabeh wis ana kramu? Angsa berkah pangestu nan dalem. Agen kula nata sedaya para wanita boten wonten ingkang diwani. Wis ndak tombo ora liwat ujo pangestu tampanon. Langsung diku Kakang Kedewarsun dawuh dal. Lelampahan ing Jenggala matumpuk tumpa unduk. Boten ngemungaken sepisan nanging makaping-kaping negari Jenggala kasaputing mendung ingkang angendanu. Ingkang ing mriku dipuntuwahaken dening putra kula pun Panji Inu Kertawati inggih pun asmara bapa. Juk Kakang Dika dados badal wakil kula ugi saka guru ing Jenggala. Menapa terlampah ingkang kados pekaten kedah kados pundi anggen kula tumindak. Sinuwun. Perkawis menika tatamtu sampeyan dalem menika mboten keweran. Jalaran menapa? Satriya menika satriya ingkang utami. Kalebet Kartopati menika dados tuladaning ing Neman. Menika saben putra kula pun Inu Kertawati menika puncak saking negari Jenggala. Kartamtu ing mangkinipun ugi badhe tumuh kedadosan ingkang boten remenaken. Dumateng prajurit candi ngupati wonten pundi mindranipun anak kula pun Inu Kertawati. Sinuwun. Monggo dipun penggalih ingkang sareh. Jalaran menapa? Satriya Kediri menika anggadhahi ambek ingkang kawestanan wanita jinanukrama. Wanita jinanukrama kala wau kawetang wonten tri perkawis. Ingkang sepisan menika satriya nggadhahipun menawi wonten paguron ingkang linangkung tatamtu kiyambakipun ngrawuhi. Misal kaping kalihipun menawi wonten payo-payo menika satriya Kediri menika merantasi samukawis menapa kemawon jangkep ingkang kaping tiga. Menapa mboten kemutan dinten sehari punika perkawisipun? Monggo kula aturi ngimutipun menika ingkang sampun dipun tetepaken dening leluhur ingkang rumiyin ari menika dinten Olahraga. Dinten Olahraga ingkang kawiwitan wonten ing sisih wetan. Nggih. Lah menika mongko sedaya kala wau kaneman-kaneman ingkang makempal wonten ing sisih wetan menika sami gegilut, sami gegladi, sami kandeng. Saka sinten ing mangkene pun saged pinilih? Lah menika mbok menawi sinten
merdopo pamedu. Nuwun kula. Apa sira uga ora mijanget pakabaran. Ana ngendi to jenenge Arakanto sing Inukertawati? Parang unjuk penyusa dalem. Lepat sewu nyadeng. Iwit menika kula pepisahan kalian Kang Mas Panji Asmoro Bangun nggih Kertawati. Janjanipun menawi saben dintenipun tangsa gegladen peperangan, saben dintenipun gegladen itih turangga. So mitang-mitang dewa prajurit wonten ing nggotangken palanggan pun mboten. Namung sampun sakpun taes pedar nika kula pepisahan kalian Kang Mas Panji Asmoro Bangun nggih Kertawati. Gulung jar. Kula napa? Nuwun sewu, Rama. Kula menika tansah cunaketan kalian Kang Mas Asmoro Bangun. Mboten kira-kira lho, Rama. Anggen kula paring Kang Mas lenggahke mau wonten dengkala. Nanging kiambakipun mboten kersa, Rama. Malah kula dipun tilar, Rama. Malah-malah kula ugi nampi palapuranipun Mban Ceti kang mapan wonten ing Taman Kaputren. Kalaripun menawi Galuh Candra Kirana alan Arabil kuning nggih menika ugi anis saking jenggala. Anis kalebet aneh menika pramila. Sampun kula ngendikaken ing ajeng boten namung sepisan kapindho nanging makaping-kaping wontenipun Inu Kertawati lan Galuh Candra Kirana menika murca saking negari Jenggala badhe wonten lampahan menapa malih ing Jenggala. Kadang-kadang menika sedaya sami kempal wonten pendhapi ing mangkenipun sedaya putra menika sagah ngupati ingkang putra pun Inu Kertawati. Iye, duh, menapa ramai-ramai. Sira randak timbali wani munggah ana siti inggil ing Jenggala. Miyak bisa wani kabeh para nayaka kang lagi sip ana parigawe opo? Kepareng matur. Bilih rikalenggan menika wonten ing Jenggala wonten tamu. Ana tamu? Nggih. Priagung luhur kula piyambak mboten mangertosi badhe sowan wonten ngersa dalem. Ayo, larap. Oh, ngaten. Sandang pangat kemipun kados narwat pramila kan nika kula parengaken murga. Oh mboten. Nuwun sewu kisana. Kula nembe menika ngertos ngandika. Ngandika menika sinten asmanipun saking pundi lan kersa menapa wonten ing Jenggala. Wonten dalem sewu. Nggih. Menawi panjenengan sedaya wasani kula pun kloro tujuh sita wingking saking Kadipaten Bedah Sinang. Ngaten. Nggih. Kersanipun rawuh ing Jenggala wingin marak sowan ngabdantara ngersa dalem Prabu Lembu Amilur wonten ing Jenggala. Oh mekaten nggih kula aturi lenggah Kang Prayogi. Ngestaken. Sinuwun sampun ngetaken piyambak monggo kapurku. Sira miyak pisane kabeh para sentana
kang lagi podo ngabiyandoro sedulur Narpati kang sliro kagungan kersa apa tumuju ana ing negara Jenggot. Punten dalem sewu Sinun Prabu, menawi sowan kula kanggep miyak sagunging Nayaka Praja kang sami maraksih, nanging tenaripun sowan kula menika wonten kawigatosan ingkang kalakung wigatos. Kawigaten kuwi wewadi kang ora bisa kami jangetake kabeh para sentana ing Jenggala apa sekirane ora wewadi kawigaten jeneng sira. Kawigatosan kula menika saged dipun mirengaken dening sedaya para nayakaning praja ing Jenggala. Oh kaya coba kang sira ndak keparengake ndika. Tenanipun tebih saking bedah sinawu tuju wonten ing kraton Jenggala. Namung saperlu kula badhe nyuwun kawontenanipun Dewi Sekartaji putri saking Kediri ingkang kalenggan samenika mapan wonten ing Jenggala. Kok jeneng sira bakal nyuwun Galuh Candra Kirana ya Sekartaji kang mapan ana ing Jenggala. Kersamu kepiye? Kinarya badhe kapundhut garwa wonten ing bedah sinawu. Sedulur kulon nggih. Ndak aturi pirsa. Yen Sekartaji ya Galuh Candra Kirana muno ing wektu dina iki wis dadi garwaning putraku Inu Kertawati. Mula gegayuhan ira kawurungna wae jalaran Sekartaji wis kagungan garwa. Menawi bab perkawis Dewi Sekartaji sampun kabundut garwa dening Panjas Moro Bangun menika sampun kontaping pawarto. Nanging adrenging manah kula, kula ngepenaken ugi amudut garwa Dewi Sekartaji pramila kula tumuju wonten ing kraton Jenggala. Sedulur kulon, nggih. Aku ora wenang maringake anane Galuh Candra Kirana marang sira jalaran kang duwe purba lan wasesa kuwi Inu Kertawati. Ing kamong Inu Kertawati ora ana ing Jenggala. Mula sira enggak keparengake kondro ning gedhah sinawu. Liya wektu yen Inu Kertawati wis bali ana ing Jenggala, tak keparengi sira mirunggan dhewe karawan Inu Kertawati. Panjenengan kalebet salah satunggaling nalendragung binetara. Tartamtu kemawon, menapa ingkang dados sabda panjenengan badhe dipun tuhoni dening sedaya para nayaka minggahing putra wonten ing Jenggala. Pramila, menawi rikalenggan samenika Dewi Sekartaji mboten kawulungaken, kraton Jenggala badhe kula damel karangabang. Kertawati murca saking negari Jenggala tartamtu badhe tuwuh lelampahan ingkang boten ngremenaken ing Jenggala. Pramila kakang, perkawis menika monggo kakang Kudanawarsa kula paringi purba wasisa. Wontenipun krana kala wau panjenengan kondhuraken wonten wismanipun sendika sinuwun. Pisanan kula badhe lampah.